Keke copoten meneh. Wah engko suwe-suwe copot dhewe nih, tokno wae. Nek dicopot kudu tikus. Putul. Monggo, Mbak. Alus manis nangasa make wasa wenggon kula si podang jenar iba bunga hatiku nyanding bisa dadi tombo Monggo Mbak Orisa. Monggo. Langgame nggih Mbak. Kok Nggih. kancane ayo kancane. Ya kancani yo merap dhewe. Ngancani, Dok. Yayi kok le menik-menik kaya nom-nomanku mbiyen. Kene cilik menik-menik, kene rada gedhe. Apa jenenge? Ya sendure menik. Mbak Yune menik. Ayune menik. Menok-menok. Monggo. J. J sampun dipun Matur nuwun Mbak Orisa. Sami-sami. Sampun Mas Gade. Matur nuwun Mbak Risa. Alhamdulillah, sih. Yayi kok kenese kaya ngono. Iya. Ping aku keneng-kenes. Pines kae. Ji, dawuh malih. Nggih, kalih. Niki wau nggih tesih enten Tiwul. Tipul. Nggih, enten Diwul. sik ten HP wau enten Kadung Tresno. Niki minangkani sing Tiwul. Tipul Mbak Ika. Nggih, nggih, Mbak wau. Ika Suhesti. Monggo Mbak Ika. Nggih. Kaya Indiahe Mbak. Iya. Rahul. Anjeli. Gak ora romantis. Angeli. Nah, ngono. Line iki dawa. Iya. Rahul. Anjeli. Wis dawa ki mau. Mau kan kok cendak. Rada kurang. Anjeli. Rahul pas nggon aku iki. Mbak Ika. Nggih. Nika wonten pamundutan Tiwul. Kidul. Saking sinten Mas Dalang wau? Saking Saking produksi tempe Pembah sapa mau? Mbok Karbilah. Mbok Karbilah. Nggih. Mas Eko lho Mbak niki. Oh, Mas Eko. Mas Eko Dalang. Oh, nggih. Ini yo janji arep gawake aku tempe, tempe Digawake. Biyen Oh, biyen ki Mas Eko.
Saiki Terus saiki Ketoke wis ora eko. ya isih kok. tegese jenenge Mas Eko. Asmane iki Mas Eko. Eko. Nggih, Nanti sepuh tetep Eko. Heeh, mbok menawi arep nyanyi Mas Eko. Mbok bilih badhe duwe Nggih. diwul Mas Eko. Lenggahipun wonten pundi? Enten pundi? Sumatera. Oh nggih. Oh. nggih. Sombrono ora nek Adoh banget. Sumatera. yo. Ora, Monggo lho. Mbak Ika duete kalih bojo Nggih. kula nggih, bojo Oh, kula. iya. Nggih Mas Dalang nggih. Nggih. Niki kajenge yo nyanyi kok. Wit mau kurak dadi jatilan Arep nyanyi, Mbah? Mbuh kok. Ya sing yakin, sing yakin. Karep ki eneng ning ngopo engko iso apa ora kan ora. Yo ngerti kok aku sing umi-umi. Sing kondang dikeplek lan tiwul. Lah timbang-mbakmu mbok mangkat dhewe ngono. Ora Arep gelem. diwarai, jadi ora yakin, nek ora yakin diwarai ngono lho. Nek karo kowe aku yakin. Yakin ya? Yakin Ya, ngopo? yakin gagal gitu. Mangga. Mau karo Risa ngetek wae iki yo ngetek wae dasare Kan lenceh. aku Riza ki wis ngene. Apa Ya, itu? Pernah undril. Untel iki maksudnya Anu gelut to? kurang. Apa? Ya. Tukar kawruh, Oh. tukar kawruh. Iya, ya Mas. Mangga, Mas, yo. Tiwul gulung kidul. Woi. Ora, woi. Ae. Sampun. Sampun. Matur nuwun Mbak Ika. Nuwun, Mas Gading. Nggih. Dikani. Diwul gunung Juragane kidul. tempe. Juragane tempe. Mas Eko. Mas Eko. Nggih. Adi Wijaya putra Kusumo Diarjo. Lajeng menapa melih Kasih menika malih Mas menapa Dalang? mboten? Yo. Niki wau enten Kadung Tresna. Terus enten Sumanding. Sumanding iki sing kepiye to Sumanding? Sumanding. Penek no blimbing kuwi. Lunyu-lunyu kepleset ki to. Beda sumpahing ati sayang tansah langenan kang kadya mimi Lan mintuno migoreng. saking katresnan pujanku sayang sah Matur nuwun nggih. matur nuwun Mending. Matur nuwun. nggih Pun Dereng digaram nek Sumanding Oh, niki. nggih mangke Nggih. pun niku sanesipun saking Nggih. sinten menika Mas Saking- Apri napa Nggih. sinten Mbah Kakung Mas Apri. Mbah Kakung Mas Apri Nggih. nggih mangke saged pun gantos. menika garapanipun biasane ngagem keyboard Mbah Nggih, gandeng menika keyboard. gamelan mangke monggo sing pun lintu menapa Nggih. Ngaten nggih lajeng menika kadung tresna Nggih minangka ingkang Kadung Tresna riyen. nggih Mbak Ayu sing dikersake Mbak Ayu. Disepoti monggo kanca-kanca. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Mbak Niken. Nggih. Mas Dalang. Nggih, sugeng dalu. Mangkane pan mundutan lagu Nggih. saking Saking Mbak Mbak Linda. Linda Singapura nggih. Nggih. Mbak Linda Nek iki yo pecekek tenan iki ya. Lho piye lah apa? Lah karo aku ya 50-50 lho PCK. Ya peceken. Iki Vespa ping adat aku. Jangan salah saiki Vespa semakin unik semakin mahal. iya, Saya iya. semakin lama semakin Cuma mahal. aku tetep pecekek aku ora pecekek. Ya wis kayak kono. Kono kayak karo PCK. Tikungan yo siut ya. Siut. Anggere lurus black. Aja jenengan ki amit, aja gaya. Ra pirsa to Mbak Ayu iki garwane sapa? Ya urung duwe to. Gusti. Kudu mungsuh karo Sikis. Iki
garwane jenengan. Lah nggih. Gusti Allah. Anu ngapunten. Wah 50 meneh. Wah, aja nyenggol-nyenggol iki. Entek tenan kok. Oh, nggih. Nah, kekenan tenan to mau. Oh, mboten napa-napa. Kula gara-gara 50 dadi bos kok. Matur nuwun nggih, Bos. Wis 50. Wingi niku kula nukokke gorengan 3.000 ten angkringan. Makasih ya, Bos. 3.000 dadi bos. Ya ampun kok le sepele banget lho. Mboten nek kula ngapunten nggih. Mboten ngertos kok nek garwane. Mboten ngertos. Nggih. Niki Apa garwane orang-orang jenengan apa? tuh. Tapi ra apa-apa, Pak. Niki cupaan kula. Eh, Apa nok? Apa nok? Kepenaan. oh, lah pantesan yo entek awake numpak PCK banter kele. Entek awake. Numpak PCK. Numpak PCK banter terus yo entek kabur awake. Ning ora apa-apa Pak rasa wedi wong sing jenenge panggungan apa ning seniman. Ya bener ki ning dalem bojone Mas Keswan. Ning nek panggungan ngene iki milik umum. Monggo Pak Dukuh. Weh, lah kok temate ora gak malah piye ta? Tak tawak-tawak iki maksudmu piye? Mumpung milik umum Pak Dukuh. Sekedap malih menika milik pribadi. Milik umum ki ya tegese ki ya sing caos panglipur Oh, iya, suarane. Nggih, ngapunten nggih Pak Keswan. Ngoten nggih Mas Dalang nggih. Nggih. Mas Dalang ya. Niki ajeng dibawani mboten? Nggih. Dibawani, Mbak. Raketang sedilo. Rina sayang lelewa. Ngono kuwi. Ngono kuwi. Ora iki Mbak Ayu iki goyang terus garwane iki mirsani menghayati tenanan. Kowe iki ning ngisor. Aku goyang iki ning ngisor. Seneng Ngek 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 ngek. Dadi Pak Kesban ki anggere bojone joget alus kan nyanting. Kok anggere aku nyedot. Ngek ngek ngek. Ora ngopo-ngopo nek, Kes. Anu, Pak. wis kok dadi malah ora nganti aku Menghayati menghayati dulu klepek. Ngek ngek ngek. Kuwi jenenge mau goyang apa nok nek ngono ki nok? Goyang apa? goyang apa ya? Goyang mur. Mur baut senenge. Kok mur? Rasa marah. Lah kan nyesek. Jane ora arep anu ngendika ngono kan kejujuran hati kadang terlepas seperti itu. Sorry ya, Beb. Ki Beb gak aku gelandrang. Bek bek. Ayo terus ki Mbak Ayu. Terus Mbak Ayu. Nang Mbak Ayu we goyange alon nok jenengan cepet men Lho ngopo. kene kan bor listrik. Ki nggonku ki bor rengkol zaman biyen kae. Nggih. Mas Keswan ki. Iki apa iki? Kowe engko kudu ngono kowe lho wong sing wong kono sing ora ngrespon kok. Dawuh malih Mas Dalang. Nggih, nggih. Lagu terakhir ngen limbukan Mbak Anting kali Mbak Agnes. Oke. Nggih. Yaine feminim, anteng, alus, feminim. Mbak Anting Mbak Agnes kuwi. Heeh, beda. Feminim. Lemah lembut, Oh. Nggih. Nek aku lemah apa, Pak? lemah mabluk. Peta kembang jalan tadi tanya sarida. Hey, hey, hey. Iki jenenge A2. Apa? Agnes Anting. Oh. Iya. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Manike. Feminim tenan jan. Injis. Ya ampun. Kita memang gadis-gadis yang sangat lembut sekali. Iya. Paling lembut sewarga lara. Oh iya iya iya. Oh paling lembut sewarga lara. Iya. Oh iya Memang ketok seperti kok. ini. Piyayine ketok. Tuane ya gelem kumat. Kan pripun niku, Pak Mas Kan Dalang? koprol, Mbak. Nembang Mbak Ai, Eh, Mbak lah ya Anting, kok Mbak piye? Agnes. Nembang Asli napa? Nembang napa niki? Nembang sing gayeng.
Heeh, Bumya. Mboten nonton pambutan malih. Sampun boten nonton melu. Nggih, Nggih. Maniut napa? Monggo. Derek. Derek Mbak Agnes napa Mbak Anting niku? Apa Mbak? Apa Mbak arep apa Mbak? Sing Ah. gayeng apa Sing lewung? gayeng Lewung kok Bumya. piye? Lewung. Napa Pak Bu? Napa Bapak Ibu? Lewo. Lewo. Ayo Mbak. Ya. Ayo, rasa sok jaim, rasa sok Oke, jaim. oke, oke. Ayo Mbak. Jangan terus-terusan. Sebelah-sebelah. Matur nuwun menika Nggih. feminipun. Lho, Warga Biayi. Laras sing paling feminim Mbak Agnes dan Mbak Ante. Ning nek pas pentas kan profesional, Bu. Profesional nyeblake jaran yo Nyeblake nyeblake lawang, tenan. angkot nyeblake lawang, nyeblake selendang. Matur nuwun nggih Mbak. Nggih, matur nuwun. Mayune peliki. C Mas Dalang. Nggih, Nggih. Mbak Niken Mbah Baut. Nggih, Mas Niki Dalang. gandeng wedalipun saya ngoyak. Oh, nggih. Lakone nggih tesih Dawa. Oh, nggih. dawa. Nggih, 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 nggih. Nggih, tesih Yo kersanipun cah. dawa nggih. Lajengaken Anjenipun lampah. nggih Oh, seneng-seneng ngaten. dicekapaken riyen mengke diteruske ten goro-goro melih. Nggih, matur nuwun Mas Mbak Dalang. Baut, nggih. Kata lepat Matur nyuwun nuwun. pangapunten ing kasagengipun. Leres. Nggih, sami-sami. Ngodinonga lancar sedayanipun. Amin, Monggo amin. pun nggih. lajengaken, mudah-mudahan ketemu lagi di lain waktu dan lain Nggih. tempat. Nggih. Sehat-sehat nggih Mas Dalang viral. Nggih, amin, Nggih, amin. Matur nuwun, Mbak monggo pun Niken. lajengaken. Matur Mit sewu, nuwun. Pak, sedaya mawon. Nggih, matur nuwun Mbak Nggih. Niken. Mbah Baut. Iya, Pak. Iki gandeng wektune ya saya ngoyak lakone ya isih dawa. Iya. Ayo kek neruske laku sik. Ayo Mak, nek arep neruske laku tak derekke. Ayo nduk, ayo nduk. Saweko risang pate anata prajurit baris nyawiciku malang kolong ing tekad pindo alun samudra
Sadening alam kang tinuding jagat Yai Kenca Rupa wonten timbalan ngadhawuh Kakang Rupa Kenca Yai Rajamala ana dawuh apa Kakang Ratu Trikarta Yai Prabu Susarma ih kula paring ngadhawuh Raden Padeh Rupa Kenca apa to darurane kowe kabeh adoh tak awe cedhak saya taraketake yaktina ana bab wigating kang bakal tak babar magepokan panggontos harta gegayuhane Rupa Kenca anggone kepingin ngrubahake negara Wirata ngrebut dampar keprabon Wirata skara gemane Kakang Matswapati tetep sing bakal dadi ratu ning negara Wirata kene kudu Rupa Kenca Kang Mas lajeng sak mangke kados pundi menapa Jawandika sampun kelampan matur dumateng Koko Prabu Maswapati magepokan kalian adu jago menika wis apa kang dadi pamontaku apa kang dadi panyuwun wis dikabulake dening Kakang Prabu Maswapati dina iki uga wanci bedhug tengange bakal digelar adu jago manungsa kang mapan alun-alun kutha Goro negara Wirata. Dening kang tak bata minangka jago kepatihan ra ana liya kejaba kowe Rajamala ya. Kakang aja kuwatir. Rena sing tak pepe mung bakal ngempur negara Wirata wamriye. Ben kowe Kakang Rupa Kenca sing bisa dadi ratu negara iki. Bagus. Yen kaya mengkono Yai Rupa Kenca. Yai Kenca Rupa, piye Kakang Rupa Kenca? Yen pancen wis yoga ing diri sawega ing gati aja dikangelan. Ketapno Purwadya Bala klebu jeneng sira Yai Prabu Susarma. Lamun ana kapenging Pancabaya aja karo den gawe. Perintahno Wadyabala Trigarta supaya ngempur Wirata. Ngestakaken dawuh terang terwaca dawuhipun Raden Patih. Nadyan wancine barat wis ayo kage budalana ing alun-alun negara Wirata. Monggo.
anakku lanang setoi. Ih, paman. Klonten dawuh. Kabar sumebar pawartos. Rata jare jagone Prabu Masopati saiki wis cetha. Endi menungsane kon mrene menungsane? Ih. Wale-wale menapa? Wale-wale menapa paman lari saking pejagalan naminipun Joko Balu inggih jagal Abilawa. Lho. Mung bocah saka dusun pejagalan. Ana ngapa waninan iki kredane Yayi Rajamala? Ih. Tetela makaten paman. Lepati Agung pangaksama paduka inggih wontenipun inggih namung Joko Balawa menika. Apa kowe ora wedi yen kelangan kawulamu? Mboten. Nitik kesaganipun lare menika ingkang sagah. Ingkang sagah kula nitik saking lare menika ingkang sagah ndadake kewu bagus yen ngono rasah tanggung-tanggung ora usah tanggung-tanggung totoane kudu cetha keparengipun paman kados pundi yen jagoku kalah sah sedulur aku minggat saka kene nanging yen jagomu sing mati Koko Prabu Kakang Prabu Maswapati lengser saka dampar seta. Lho. Wah, jebul paman Hari Rupa Kenca. Darpi sedya kaya dininjungking kalungguhaning Kanjeng Rama Dewaji. Wah, apa kowe gumun? Ora gumun kepiye? Yen kowe mati tegese Rama Prabu karo aku kalebu kowe barang kuwi minggat saka kene. Kowe kuwi janjane kongkon. Aku dadi jago iki percaya ora karo aku. Kowe ngandel ora karo aku. Yen pancen wis ora percaya, wah aku tak bali. Lho. Mulai kepiye? Aku to eret-eret saka pejagalan tekan kene. Wah, kowe saguh dadi jago. Ucapku nadyan aku wong sudra. Ora bakal baleni rembug. Wis disekseni karo bapakku Jagal Walakas karo Ratu Wirata Prabu Maswapati. Aku ora kaya banyu tumumpang godhong sendhe sing blendra-blendri. Wah, nek pun iya ya iya. Yen aku muni ora ya ora. Aja mulur mungret kaya cacing yen pancen totoan iku tu negara Wirata kukupane. Mikira tak tandangane kowe wani tenan kowe ora ngandel karo aku. Wah, apa mbok kira aku ora iso mateni Rajamala? Wah, bagus tenan kuwi Balo.
wani. Ya, maju wae orang isen-isen ke lho kowe ya. Janji gawe isen. Tak keprobat aku tenan lho kowe mengko. Wah, yo. Aryo Sito, piye balo? Wah. Saeneng-enenge prajurit lan kaulamu kon padha ndelok. Yen iso ora ngandel karo kridane balo, deloken iki. Aryo Sito, yo, balo. Kowe sing jenenge Joko Balom. Wah, iya. Kowe patih rupa kinca bener. Kowe sago dadi jagone wong Wirata. Kudu kuat jaba jrone atos balunge kandel kulite. Apa sing mbok toke? Wah, mula negara iki ora wibawa. Merga punggawa sing kaya kowe ngendel-ndelke. Wah, nadyan aku wong cilik ning aja mbok ino. Kowe ora nti bala. Wong melarat dibal 17 ora bakal ono sing gelem nyengkuyung karo jago sing kaya dapurmu kuwi. Wah, pancen aku ora duwe kasekten, ora duwe ragat, ora duwe pangombyong. Wah, nek aku ane tanding karo jagung mergo aku pengen nyingkirake punggawa sing bebayani. Ya kuwi punggawa Wirata sing cacane kaya kowe Druhun. Keparat kowe balo. Kowe sugih kendel bondowani. Nyawang adikku Raja Mala. Rumangsanmu kowe kuwi apa? Kowe iki apa? Apa mbok kira aku wedi nantang kahanan sing lagi duwadi ana Wirata? Wah, ngerti yo. Kabeh lakon iku wis tak waca. Kowe wis gandeng-rendeng karo wong maca sing jeneng Susarma. Wah, pidak jempol. Kede antuk arep ngrubuhake Prabu Majapati. Wah, ya apa ora? Wah, parat ngabangake kuping tenan tembungmu. Raja Mala patenana jago Wirata iki Raja Mala.
Wah. Wah. Ngrungso kaya dapurmu arep wani karo aku. Apamu sing tau deni? Wah, maju. Apa kowe ora kikring nyawang wujudan kowe? Wah, rasa kakean cangkem. Gage kowe maju rene. Wah. Lakon taidak jebol dadamu, gadul pecah ndasmu. Wah! Oh, wah! Wah. Wah. As. Oh. Ut. Oh. As. Oh. Oh. Wah. Oh. Wah, puter, wah, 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 sambato, wah, wah. Oh, wah, waduh, wah, waduh, mati Allah, wah, wah, waduh, wah, putar, putar.
Wah. Oh. Aduh. Wah. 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 Putar. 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 Wah. Wah. Mati ya. Waduh. As. Wah, babar pisan ora nduga ngono kowe malah gletak jebol wetengmu ngono tususmu nganti salengen gedene. Aku isih kelingan mulemu mbiyen. Lamun to kowe mati kudu dicemplungake ana sendang watari. Supaya bisa urip meneh. Ya, Wadyabala. Wadyabala kepatihan Kencapura. Gotongan kandha iki raja malah cemplung ana sendang watari. Yo. Duduk. Yo, alon.
Paleger suarane gegirisi. Ular paning sang raja mula ingkang den gotong den cemplungaken wonten ing Sendang Watari. Sendang ingkang dumadi saking ibune sang raja mula nenggih Endang Watari. Kodhap yakti duwidaya kekuatan kang edap-edap ingkang tansah mayungi dhumateng kawilujenganing sang raja mula. Nadyan sedina mati ping 7 nanging lamun den cemplungake Sendang yakti bali urip meneh. Malah saya wuh kasantosane mijil sang raja mula saking madyaning Sendang jumangkah wonten ing payudan. Ayo. Oh. Oh. Wah. Oh, salvato. Oh. Ayo aku sore bre. Otak ku bara. Wah. Wah. Otak. Ah. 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 Bara. Wah. Yo. Junjung meneh ta. Alon. Yo. Ole. Oh, wah, guru, wah, guru, wah, oh, Yo. Waduh abot tenane. Yo. Alon. Sing mburi, sing kenceng, sing mburi. Rame genira Bandayuda nganti kaya besen sing jagal abila mulajeng raja mula ingkang pejah mawali-wali parandene den cemplungake Sendang Watari bali urip mangkono tanggap sasmita nenggih sang Prahatnala sigra menthang langkap Kyai Bramasta
pinentang-pentang gumurit suarane kaya putung-putunga gandewane. Lumepas gesit pindha tadet nyemplung wonten sendang watari saknalika umup toyane sendang. Yo. Ayo. Yo, dijunjung ta, dijunjung, dibopong. Alon-alon kowe. Yo, alon-alon. Yo, aja ndelik sing mburi dhewe. Sing mburi. Yo, calke. Wah! Raja Mala. Wah. Wah, Raja Mala adikku, wah. Ora nyono lelakone malah dadi kaya ngene. Beda karo padatan. Adate kowe dicemplungake ana sendang matahari urip meneh. Ning ya kene ri palunggan iki ku andamu ambiar dadi suwalang-walang. Raja Mala. Aku patih rupa kinca ora trima. Nadyan jagone mati. Iki botoe maju. Sanane wong Wirana tak babati keparat kowe.